Bolos, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan udan terus kita cek kalenan. Ayung sudah hilang habis. Keren ayung. Udanan lekmu ora mergawe. Lekmu udanan. Yes, kita cek kalenan. Bagaimana kita lihat. Udan terus. Wis ra iso mergawe iki. Ora iso mergawe. Udane kaya ngene. Walah banyune gembeli kok kalenanku dhewe padha ae. Oh, jane yo kambanan. Kamban gesen. Jane yo ora ngantek ngebeki kok. Tidak mengebeki kalenan. Kalenannya tidak mengebeki jadinya. Yes. Kita cek kalenan. Jane sakmene wis ya, guys. Pas. Kalenan sakmene wis mantap ya. Wis ora kabeh iki. Udan kita cek kalenan. Golek pelem ceblok. Golek pelem ceblok permisa. Walah. Peleme kok ceblok, guys. Sak patek nguru patek tuwek. Guys, kalenane lancar. Kalenane gancar kaya uyo edamis. Kaya uyo edamis gancar owok. Kalenane sakmene jane wis. Lebar sekali, jadinya ya wis dibikin ya sudah. Sithik wis ngatasuk guys. Ngatasi jane. Ini gak dicek ini. Wah. Duta perkalenan wis. Wah, bayem Mbah Man. Iya nggon kok tak tanduri bayem daerah. Wis toko sik sabar. Duta perkalenan siap menggelora. Duta perkalenan siap menggelora. Wis keadaane yo ngene iki, guys. Mbak Bur. Lah apa kowe? Dadi apa kowe tukang apa kowe? Lah sebenarnya aku tuh yo iso mah, cuma gak tak manfaatin. Apa? Ngupload iki lek, ndak iki yo ben kaya wong pinter ngono lho, Pak. Ora apa tok sing tinggal. Iya. Mae, iku iso kaya user gampang ini disoting ini. Berhubung aku bingung wis goreng kerupuk ada saka permesa. Dari Mbak siapa itu kemarin? Pak Gurung ya. Lu jaminan. Wis ngono ae. Pusing aku. Wis tak kakno. Goreng kerupuk engger aku.
Ih, kerupuk. Mbak Mbak Elip. Makasih ya, Ger. Tak gorengnya Mbak Elip. Mbak Dante tak goreng kerupuk. Iki lengane tak. Kayak ane sing agung. Panas sih. Sekarang HP. Goreng dewi terus. Tapi kok cekelan Tukang goreng kerupuk. Aku kok mantap kok dhewe kok ngapus sing goreng kerupuk. sing HP metu, sing mbah bingung. Bingung aku kok nyapal. Tak boleh ngupload ae penak. Cekelan HP karo nek jamenane mantap. Loh. Oh, terus aku gawe terus kowe karek mangan ngono. Astagfirullahaladzim. Kalau banyu nepek paling. Ya wis mur gak popo, aku sementara hari ini aku menjadi babu ya. Wis guys, ya aku dadi babune Mbak Mur iki. Mbak Mur dadi ya padha ae. Kerupuke. Tak goreng dhisik, guys. Aku pengen goreng sego. Mbak Mur enak lombok, Mbak. Mosok enak. Delok guys. Enak jangan tapi kok koyo jangan wong loro. Wis sampe Seger adek nek iku jangan juga enak sangat. Heeh. Jam piro Mbak kelek murung mulih Mbak ngantekan? Mulih berarti. Lah ya mergenis pokoknya ngerudan niki wis kendul. Nggih. Terus mak yo, aku tak tengok-tengok mak aja goreng. Speaker. Untuk mak kurang sak iki lho mak susah. Ya Allah, mur repot wis piye iki? Wis gak apa-apa, guys. Orang kerupuk dulu. Tak cilik nih itu pada tengah. Oh, kantil piring nunggok jeruk. Anu. Loh. Oh, sing kantil iki asu tenan kok. Kok ora gelem metu. Tangane sicok nggawa ngenekan kok kono ora gelem anu. Sitoke tangane nggawa HP, sitoke goreng kok mak kantil ae. Nek kandet sakote yo wis kudune. Iya. Ora dhewe to. Aku lagi dipaidu. Apa-apa iso sombong ya, Damis. Akhirnya yo ngono ae. Malah kantil loro. Kok malah kok kantil loro. Bar iki aku ping anu guys, goreng sego. Aku diakali mure guys karo delok. Ya wis mur, gak apa-apa mur aku. Dadi ndoro sabar iki. Asam leren. Tukang adet iki, gak leren, guys. Ngono kadang cek dipaidu. Mata nih ditaruh mana matanya cek seneni guys. Ini lolos. Sampai goreng sego guys. Segonya lo sak pintang dengan goreng. Lah jarine mau jare wong akeh, dadine ndekmu adangku ya rondo akeh. Piye leh omonganem ki? Ngalor. Pamane kelong yo ta. Panganane saiki. Kerupuk ramba. Ceblok tak pangan kare iki. Boyak gak apa-apa. Bismillahirrahmanirrahim. Kerupuk ramba.
terserah nek senengane panganane kerupuk ya. Tiga isak terak karo Mbak Elip. Panganane kerupuk gara sampe toh. Wis kerupuk iki keluarga besar kita. Makasih Mbak Elip. Murah rezeki, murah sandang pangan, pokoknya seger kewarasan. Rezekimu okeh kan, melimpah-limpah. Ngono ki tuku arak wis elek. Ora ngetokno. Wis aku ape goreng lombok. Itu nama tukuke. Wis Nakal mana goreng? Kan pamane gantel-gantel. ono aduh. Wis kantil-kantil iku lho marai. Tangane sicok-cok. Sitoke anu. Wis guys. Ape gawe lo anu bumbu sego goreng. Wis guys. Goreng sego blambang bawange gak enek. Tek. Nasi. Ya. Ya wis. Wis ta, aman. Sing akeh yo. Lah pe apa? Udan-udan guys, lah ijek udan kalau guys. Ya Allah. Tuh. Apa golek? Mbak Mur pengen bakso. Mbak udan gawut. Agak udan gak apa-apa. Sana kuah iki, Mbak. Dengan mami nih. Goreng sego. Gak coba kamu. Tak. Dan goreng sego. Berambang isi tok. Jelek berambang, guys. Berambangnya habis. Mbak Mur nek rong entek-entek yo. Lagi mung boten blonjo iki, Mak. Lah iya. Apa enak-enak kulkas sih? Nek gak entek kan, Nak. Lah, Blonjo pokoke. heeh. Pinter narik sugih darane iki. Lah aku kadang ngoten nih, Mak. Alah ketoke njaluk dhuwit Pak ya awang-awangan apa enak-enak kulkas iki. Awang-awangan ayo Dek, kadang kok. Aku awang-awangan Mbak kadang njaluk Dek Pak. Lah aku kok krasa dhewe. Lah nek kadang nek apa Pak ngekei dhuwit kan tumbas jajane rapa ngono iki kadang susuke tak delek nang ngri kene esuk nek anu glojo gak sak njaluk pake ngono. Awang-awang. Goleki Pak mi awang-awang. Masalah iki goleki. Darah Pak awang-awang golekno kowe darah ra tak masakno ya Mbak ya. Nah, kok bingung lek. Wong wedok iki paling penak. Enek dimasakno kuwi reneng ya wis. Wis, pedes iku. Kan jenengan nganu lah. Apa? Lemboke. Wis Kita ben. gak cek. Wis gak usah lembut-lembut nek goreng sego kuwi. Nggih. Mangkuk kok. Mangkuk Pak ya, Pak. Tak ijekno saithik Mak segone engko ndang rapa. Iya lah. Ndang pengen opo. Enak. Enak jocek sih. Ampun kathah Mak niku. Gak sambet. Wes. Satu Mak niki. Rasa harum ini. Biar panas suwen.
Makasih Mbak Elit. Kurang seguri sing penting. Gue nek makan masakan gue nek makan yo. Rasa kok ngene Pak. Boten. Pun telas nika. Niki kok ngene Medion nika lho. Anune Mbak Lipah. Medion nika. Lho. Ya Allah. Mbak sapa nika lho? Ya Allah ngami Mbak. Sapa kae anak Pak Ran? Putrane Pak Ran. Nek sing anu nika pun telas. Kan Pak. Ya Allah, ndelok matur nuwun Dek. Ya Allah. Sekian Pak tan kula Dek. Masak ini sing akeh Mur. Iki ya. Pengganti berambang. Micin. Lho mak njoke ngoten nek nyemplung. Wah, aku ki sak penakku aja mbok terok. Aku ki tekoki mak iki. Iki bahan pembicaraan apa ya, Mak? Wah, aku ki sak penakku masak iki. Aja mbok terok. Tapi masakku sekok-sekok ki enak ora? Enak ya. Turune make wong ireng ki enak masakan. Aku mak pokoke ora. Iya. Lho, turune ki sepil. Pak, maaf Pak. Agak nilai maaf. Mana Mur? Ya. Iki pedes. Bumbune. Enak. Aku nek masak iki sakit-sakit enak. Masuk dulu waktu makan. Sing ngempet, sing kan ngempet sing kena malaikat. Ya, warnanya juga merona mak ya. Mau segone ngatine mau ora iket-iket nunggu kulkas gitu cah. Aku mikir segone indah, jangan apa agak indah kayak kulkas tak yo. Kok masak ndek iso api iki, Mbak. Enek apa enak apa iki? Ndak mengke telepon meleh ya menawi nyambung. Lho iya, nek gak di gak nunggu kulkas tak nggo man yo. Nggih. Enek pindang apa sak mambu wong nunggu sarangan. Heeh. Wis Pak ya makan. Wis nunggu gak sak pikirin apa-apa. Yes, matang. Tak kayak ini loh guys. Mampu kan? Coba, si Oma. Sah. Lah. Pete dina. Simbah marai opo. Terus aku dhisik, Mbak, kene. Bismillahirrahmanirrahim. Goreng kuwi nu. Ya Allah, enaknya. Alah, kebres nyoteng.
Rata penake mak gebres ora tak empet, Mak. Pak, kamar mandinya tutup, Pak. Wes, Gak apa-apa. matikan dulu. Jos. Iya, Pak. Gak enak ya. Segone tik winuk, Pak. Saka anak wedok Ngawi, Pak. Medion, Pak. Oh, enak kabeh pokoke. Kowe tang bawah, Pak? Oh, gak, anake Pak Ran kan lho, Pak wong ayu sing kuwi nggone. Lah iya. Dikirimi sak beras, godhong enak mbah. Soalnya kene iki gak salah. Gak tegel gak sawah ya kira santen, anakku gak tegel gak sawah ya. Oh enak mbah. Hawane udan-udan. Ya sego goreng wah mantap. Ih, ra kok Mas mangan ya, Mbak ya. Potong yo saiki ku mutenge rada ora penak. Mutenge mau encel gas kok tak gawenan. Kita emang saiki mak yo, tapi nek digoreng yo kok akeh mak. Digoreng kok. Mbak pete Cina kok, Mbak. Petai Cina. Tak. Ya omah apane ini nak serong. Gitu enak Mbak nek aku mbah nek kowe kok mbok umbah malah banyu mentah aku malah ngecomos. Ya Allah. Lah rambok kayak kulkas kok lali ya ngono. Ora tak jeneng gak rapi. Bang. Tapi yo kodang diolah. Wes guys, yuk mangan. Resam. Semangat sego goreng, mangan nih. Goreng sego enak nih. Nah, hanya tuh sego goreng ini maju berambang mak ya. Ini berambangnya gak suka ini. Pokoknya jenis senjak. Pokoknya ini kayak kerupuk terasi mak ya. Ya Allah. Udah kenyang. Udan ini awet. Tulangan ini. Apa enggak apa? Udan kan kayak dingin mak yo. Mulai setengah 2. Tapi cek terus dingin. Tapi ku Solo ya kok doain mbak udan. Terus Mbak Ingo. Kenapa? Pak ini enak banget teman. Warung itu dijual. Jual. Nama Pak. Memang dari mbok orang lama. Oh iya, harapan mau. Ketoknya nganu siang nang ini mboknya ketok ya. Nganu di bedah rumah loh. Nganu mama udah tuh. Danane saloke urung medun kan saloke jek nganu. Masuknya lake lho.
Iya. Susunya tanggung. Masakane bojo paling enak kali Mbak yo nggih. Mbok ra enak yo muni enak yo. Ini nak goreng tanggung. Ini tambah ramah. Mesti dikongkon lho. Lek mus mulai ya apa tak kali sego. Sitik-sitik. Penyulam. Enggak, enggak apa betul. Apa? Gelas gorengan. Iya. Mbak, tulung anu Mbak, landing Mbak, ngendangan Mbak. Mbak, bawa aku. Ya, Mak. Cek. Ampun, Mak. Rupanya ireng-ireng titik. Mas ya. Sampai diketok. Enak kayak mangan kan. Enak itu. Makan-makanlah kalau belum lapar. Enak arahnya, enak ya. Makanlah. Berhentilah makan sebelum kenyang. Jadi gak keluarkan ini. Nek mae. Makanlah sebelum lapar. Nek mae ngoten. Jadi gak lasuki ya mangan ae ngono. Ambek ngono ku lho enak lho. Mandingan. Mandingan. Karena cocok wis goreng lalap mandingan wae. Oh, enak banget. Coba, Marian. Mbok kowe parah mandingane kok. Enak. Menghilangkan ubi. Ini ya. Kerupuk dikirimi, beras dikirimi. Kacang brambang dikei Mbak ya. Kok semeran emang kurang berambang ya, Mak? Mbok. Brambang dikei, terasi dikei, uyah dikei, gula dikei. Apa sing ra dikei ya Mbak ya? Apa jajan? Sak kelere. Rambu dikei, dolanan anakku dikei. Sendok dikei. Piring dikei, Mbak Puspa kuwi ada kuwi ngantek rong tak iseni dikei. Terus tunggu. Apa Anu, sabungan kok kan. ya iki sing apik-apik iki sing ngono Mbak Mur kalau nang kok. Napa? Ada iki lho Mbak. Oh. Mbak. Ya ini tak boleh ya. Kalau toprak-toprak sing kena tutupe ya udah kan. Wong ngono ki saloke anu guys. Kan dinane iki kena udan, kena panas. Saloke ketoke apik tapi wis medhet. Ya piye wong tempate ora tarik jobrak sih. Itu sambel e. Aku ini goreng sego ki enak iki apa enggak biasa lawaran. Oh gak tak saus, gak tak kayak Hati sih kok goreng Jawa, kok goreng kuno ya mak ya. Gitu. oh gak tak kayak saus, gak tak kayak apa. Mulek lombok yo gaul. Enak sembuh ya. Nek sing mbak Mur lombok gak tau duwe lombok
setan. Enggak, kalau tuh bahas ini mak jam buat nenten mak. Tapi jauh aku tak boleh jalan. Ini nang pasar ngono dah. Ya lumayan. Kita mini itu umi aja enak banget. Enggak, contoh gini amahku ganteng no. Kadang dia bosan. Nah, enak banget. Nah, itu gosok penyakit tahu ya mbak Pak sampai mana mbak? Itu sudah rumah. Tak enggak masuk ke Kentucky. Ambil Bor. sayang. Lu kok sak ini ke tingkat dulu. Enak, enggak. Mana wis suwe itu mbak yo. Ora anu yo. Anak itu godang tapi tuh kadang nih kami kadang apa lah, tapi tak tahu kadang ya rene gitu. Gak ada rupuk mah. Aku tak kurangan baca. Enak. Udah nang. Ya Allah. Kumpul-kumpul paling semua nang yo. Di pinaran nang sarangan. Kita udahnya rata mbak. Banyak udah yang ini agak bisa mencuma nang hotel lain. Hotelnya pengen hotel. Pengen healing. Bener. Hotel. Tak nama. Wong iki wong coba karo apa-apa. Ora ngejak karo wong-wong enggak. Mas mboten yo. Iki lho wong marah yo urusane nang omah ki yo orang barbar iki mak yo ndak apik. Tapi yo aku ora tahu ndak Hotel kan yo jenenge anu koyo ngono kae nang Masjid Jenegoro ngono kae kan yo gak ada anu nang omah, tidak-tidakan ku ya mak. sing viral-viral. Nah, untuk saat ini kalau dilihatnya nang makan di akal Dan turunnya. Terus kamu apa? Oke, sebenarnya dulu kali. Kalau di sini jauh dengan belanja, warna namanya tuh nggak masuk lagi, nggak berapa tuh.